Saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus, kita telah melewati berbagai tantangan selama kurang lebih 2 atau 3 tahun ini. Pandemi yang mulai berlalu meninggalkan banyak perubahan, di mana salah satunya adalah perubahan pandangan tentang Tuhan. Bagi sejumlah orang, Tuhan dirasakan sebagai sosok yang menjauh karena kehadirannya tidak dirasakan dalam situasi yang buruk ini. Ada pula orang yang bahkan melihat Tuhan sebagai sosok yang kejam, karena membiarkan semua ini terjadi. Dalam pertemuan keempat ini, kita akan mendalami subtema Allah sumber harapan karena kerahimannya. Sosok Tuhan yang penuh kerahiman atau yang berbelas kasihan tetap hadir dalam segala situasi, termasuk dalam masa pandemi ini. Di tengah segala perubahan yang drastis, di tengah kehancuran sistem-sistem dalam kehidupan bersama, Tuhan tetap berjalan mendampingi umat-Nya melewati segala tantangan yang ada. Kehadirannya mungkin terasa senyap, tetapi sebenarnya mengundang umat manusia untuk secara sungguh-sungguh mengenalnya. Kita diajak untuk menyadari kerahiman Tuhan yang memelihara kita dengan berbagai cara dalam segala situasi kehidupan kita. Sebegini mau ngombe tangan ya Mas. Saiki bulan September. Dilungkas esuk wis pertemuan BKSN sing kepapat. Sing kepapat bar kuwi adewe tugase sebagai prodiakon ketoke rampung ade iso bulan-bulan. Piye diyak bulan Oktober, Ding? Oktober iki bulan Rosario. Nah, kuwi aja meneng wae kok mamah wae. Lagi mangan kok. Wah, dan dijak omong mung ngene-ngene wae kan mau. Ya dhewe suwe ra turing. Heeh. Besok turing ngejak Romo Nata. Heeh, kok sing ngonceki Mas Komar. Ya iso ketus ajae gitu, iso akur. Iso tekan. Yo tekan sungguh duit tok jane. Kowe kon bayari kono wae kok. Adiar ning ndi weleri apa ning ndi sing adoh sisan. Heeh to. Lah iki kok sing daganganmu kok ketok sepi men ngene iki piye iki? Ya, ki kan laris to. Laris apa nih? Ya dagangane laris. Bojoku lagi blonjo. Syukur. Laris jong mau kebak tak entekke dhewe. Opo beto iki kene iki? Yalah, Tiba. eneng ndok barang. Lumayan untuk ndok siji sak sunduk. Terus piye BKSN kabare piye gunamu? Lek mung mimpin. Cah nomo-nomo melu metu. Wah sih. Tuwa-tuwa melu metu. Ngopo? Mergo ngopo metu? Yo melu BKSN. Oh, yo kita kira mergo BKSN. Biasane nek nggunaku BKSN ini BKS dan iki BKSN bulan sing khusus. Banyu dikai ana seneke ana wedane. Sing teko akeh. Kuwi ora mergo BKSN Mungkin yo mergo kuwi. Mungkin yo mergo kuwi yo. Nek yo ora apa-apa kuwi dadi sarana. Dadi sarana. Sarana nggo nekak wong, nekake wong. Nek ora, sesuk bulan Oktober yo ngono. Kumpulan sabenino kumpulan Rosario yang ngono kuwi iso nglumpuk. Nek kuwi ora nganggo snack, ora nganggo barang ngene iki ora ning to iso sregep ngono kuwi. Ya ning parokene adewe nek Rosario sing rame. Ah, Rosario sing sepuh-sepuh. Sing rada sepi saiki ruang adorasi. Saiki sepi saiki ruang adorasi. Aku ngerti apa sebabe. Lah apa? Apa Pranowo wis ra nang kene. Ora sing ngoyak ya Pran ya, Pro. Idune lu diya-ya adune ya selama BKSN ku idune ati ya iso ngarahke. Piye umat iki men aja lali karo Gusti ya adorasi ngono. Salah satunya cara yo adorasi. Aku ngerti carane supaya rame. Piye. Ya kaya model Rosario mau. Ora koyo mau mbok. Ngarep apa ruang adorasi kayak snack. Oh. Iso ide yang bagus. Adorasi snack. Heeh, ide yang bagus. Ini bali ping 10. 10 ayo tekor nang gerejane nek ngono iki. Ora apa-apa. Cara tema wis umebro. Cara kok umum piye maksudnya? Lah aku mau ki kulaan terus tak sambil numpang ke darat tak tinggal. Sing umum kuwi wedange untuk Oh iya, carete umepe. Wedange umebro. Wis tak gawe lho. Oh iya. Kok seneng kamu siji iki piye iki? Bu, Ora, kita oleh-oleh iki sing mau. tukumu akeh banget aku bermisah-isah Bu. Lah ketekan Pak Komang Ning tidak kok ngobrol. ketoke daganganku entake diteng numpuk apa ora iki. Neng mburi kalau tak-takan kan. Oh, lah kuwi kok jenengan ya melu incip-incip. Ibu Pak Komang kan rene nggowo. Aku sisan ngobrol-ngobrol. Lah iki warisan apa tebu kok nggowo.
Ya iki mau kulaan sisan arisan, terus gur setor terus malah digawani snack double ketoke. Tapi nek digawe kopi wedang iso ra kuwi. Sik lagi mau pakne iki mau wedang iki mau wis umur tenan urung. Oh, Sik ya iki wis, lho. Pak. Kok dengaran iki Mas jenengan nih Pak De dolan rene. Mas kok Pak De. Yo sok Pak De sok Mas. Iki mau ora bukan cuma goreng. Gandengan sesuk BKS enak wis rampung. Cek pisan kas to. Nah, iya sing kepapat iki. Heeh. Sing kepapat iki betul. Iki yo iki pakne iki. Allah sumber harapan karena kerahimannya. Wah, aku nganti ngelotok ngomong apa kabeh. Ha yo saiki gandeng wis mertobat, rajin mimpin iki yo ngantek apal terus ngantek bojone kulaan kon nyang dhewe dagangane Dadi entek. wong aku iki kok setengah-setengah mertobat ya wis. Wah, mantap iki, mantap nikmat. Ya. Sik, ning aku arep takon. Apa? Piye? Iya ya. Nek biasane ngono ki bahasan iki gampang-gampang ngono lho. Sing 1, 2, 3 iki gampang-gampang ta bahasane. Ning sing kepapat iki aku mumet kan. Lah. Saiki iso ora jelaske. Sing dimaksud karo kerahiman iki lho. Mumet. Sik tak. Aku tak ngomong iki malah ngembuk sing liyane. Ora iki lho. Piye? Kerahiman iki piye maksude iki? Lho. Aku ya bingung. Soalnya selama iki wah kata-kata kerahiman iki ketok wis wotok wis ning kene iki sakjane iki kerahiman yo apa to jane iki? Kerahiman iki nek dijawake iki ya angel. Nek jawake mung ngambek welas asih ngono. Lah kok iso ora pas ya? Ya ora pas kuwi lho. Wong jenenge kerahiman nak berarti dari kata dasar. Rahim. Nah, iki mau Rahim. Rahim iki Yo sing dhewe wong wedok. kandungan iki lho. Iya kan. Nah, mungkin kuwi mau. Ngono Aku kuwi. ya sempat bertanya-tanya ning aku iso dijawab. Apa? Jawab pertanyaanmu apa ini sebelah video ta, Bro? Video tentang apa sing iso nggambarake kerahiman Allah ki kaya ngopo. Tapi digambarke ning apa ya? Bayi di dalam kandungan. Dari wujud apa ya? Sigut, terus embrio, kemudian menjadi janin, tapi ning jero rahime ibu ki rak dhek iki dilindungi dengan air ketuban supaya tidak mengalami benturan, kemudian dihidupi melalui plasenta, kemudian ibunya berusaha bagaimana itu bertumbuh kembang dengan baik, terus diberi asupan gizi. Nah itu gambaran Allah itu rahim itu seperti itu. Ning aku pengen ngerti video ini kan apa? Aku pengen ngerti video. Lah wis tak save ning TV. Weh, TV ku ajar lagi. Ya ya, bareng kok rezeki kok. Itu rezeki saka ngendi? Men tertarik do ning angkringan Tak diutangi karo juragane kan sing musik kan lho. Heeh, kae ndek iki bareng. Iki angkringan ketoke ngene iki eneng karaoke. Waduh. Arep delok TV iso karaoke iso. Besok minggu ngarep pacar omong luhur karaoke nang iki lho. Lah, Oh, ulang. Ulang gitu tempat. jak Romo Noto. Gentian kabeh Sing delok video lah. Oh, apa iki? Tak sedake ya. Ya. Iki lah nggo remote damel murid dhewe kok. Wah, canggih banget. Loh. Nanti Pak, Oh, sik lho iki. agapmu mambu ya era gelem muni TV-mu. Bar manung sos. Cetorong. Jane ya urung. Ya itu gambaran kerahiman Allah itu seperti itu. Bagaimana Allah itu melindungi kita manusia meskipun kita itu kita ya sering runcang-runcang. Tapi ya mulai Sing ya sok runcang. ngandeki ya rekoso. Padha karo ndok iki ya berarti ya. Padane apa? Ndok iki lak ning jero ana kulite. Jadi calon pitik, calon anu lak ning jero mau meneng wae, dek iso tuwa. Oh ngono. Ini kan kayak tahu gitu. Ndok kira ning jero to. Terus dicocok bis. Dari cicitae Pak ora bocor. Tobok Ki mau to, Heeh. masalah
kerahiman iki ya. Kuwi malah digambarke janin ning jero kandungan. Kuwi iki ibu kuwi ya sing ngandung kuwi aku lho Pak. Kuwi iki ya rekoso. Nek ora karena asih dalem Gusti aku ya ora iso. Wong nek arep turu ki iso ya gur penak iki mlumah apa miring. Nek arep mengkurep ya ora iso. Nang timbangan. Lah ya kuwi makane kuwi wis angke ngene iki mlaku jenengan jajal tak ganduli apa ning wetenge sedina ngono rasakno Pak. Bu jenengan bisa ya dikandung ya. Ya apa Pak Kira netes. meletek kok waktu kaya ngene lho. Nonton videone mau. Aku kok duwe gambaran ngene Pak. Piye? Berarti Gusti Allah ki luar biasa. Saiki koyo bayi mau kuwi. Mung yo mung meneng wae ora ngopo-ngopo ngono lho. Kuwi saya suwe iso berkembang, iso tumbuh, iso gedhe, iso dadi manungsa. Ngono ta. Padahal kuwi ora ngopo-ngopo. Jadi ora berujung. Nah, kuwi ngono ngono. maksudnya. Nah, ngono kuwi. padahal ilmu ning jero weteng kuwi mau to, ning jero rahim kuwi mau. Berarti selalu dipelihara. Nah, berarti ngono. Berarti Gusti Allah ki Luar biasa. Ya kuwi gambarane Gusti Allah karo awake dhewe ya ngono kuwi. Makane ning kerahiman kuwi mau ya kuwi mau ya Allah yang Maha Rahim kuwi mau ya ta. Oh ya rada mudeng aku saiki berarti. Angel ya gambarke kerahiman. Wah, angel tenan jane iki. Mula nek iki mau saka video ki mau ya ana sithik-sithik dadi gambaran piye Allah ki merawat kita, menjaga kita sehingga kita bisa menjadi seperti ini. Mungkin kita besok menjadi yang lebih baik lagi. Ini Gusti mesti merawat senajan ade mung meneng bae atau jane ngono. Jenengan ngerasa kira nek Gusti Allah ki ngerawat utawa apa ya ngupakara jenengan. Iya Buktine Pak. apa? Alah Pak buktine iki akeh. Ngrasake. Lah aku lae ceprot ki lak ya ora iso apa-apa, gur nangis. Heeh to. Si mbokku piye sing ngenini. Nah Gusti Allah gambarane mbokku kuwi iki Gusti Allah lho. Lah ngopeni aku tanpa pamrih kok. Ora tau mbokku ki nyatet nyusoni sedina 1000 ngono. Terus pira? Pak sak jam pira ning gendong ngomong ngene iki Gusti Allah ki tanpa wates kasih tresnane ngono kuwi. Pas wong loro kae. Pas kae pandemi kae. Nah. Rego oksigen kan Nah. pirang yuta. Oh, pirang itu. Nek dhewe saiki Sehat ini rambayar. ora bayar. Mbok arep tok sedot ngantek ngantek kepene ora bayar. Kuwi yo satu bukti nyata nek Gusti yo Maha Rahim banget lho jane iki. Ning sok-sok kuwi gambaran sing awake dhewe ora iso ngrasake. Padahal awake dhewe nampa ning ngrasake. Mas. Apa Mas? Mas Pras. Sanese Mas, sanese. Nggih, Mas Pras kene Mas. Enggak kene, enggak. Salaman sik Pras. Nah, ngene lho. Mas, mulane ngulake Mas. Lah iya jane Iya kan lho. Lah piye to lenggah saiki prasisan iki lah wis bengi mesake. Ya malah Mas, sik jek deg-degan ra Mas sing ngomong Mas. Wah nek deg-degane ya nek ra deg-degan ya ra ning kene, Bu. Maksudnya apa iki? Ya ampun. Lho, Pak. Iki Mas Komar karo Mas Pras iki bengi-bengi kok ngendi? Anu Bu niku wae kula bar latihan kod iki tugas benjing minggu enjing niku lho. Oh, alah. iki mau lah bukan terus gandhe kewengen terus tak terbilang laku dhewe Nek latihan kok nggo gitar. ah yo latihan iki oke jenenge alat musik oke Oh, berarti saya ikut nganggo gitar lah. Oh iya. latihan Oh, lah. Inovasi Pak, inovasi. Oh, inovasi. Iki kok ya setia nganterke Mas Pras ngono kuwi piye, Cik? oh jek lah aku yo wis kekancan suwe Bu Kok mergo padha jumblune. Soto ya. wingi tak teke dalan lah iki mau glune Nah. wingi nyemplo jogangan opo Mas, aja nganggep remeh Pras iki. oh iya wis ngakoni lah Nah, kuwi yo ora, Pak. Iki Aku dadi kelingan. Piye. Awak dhewe ora ngrembug soal kerahiman Allah to. Nembuk anu ndelok video tentang pertumbuhan janin. Kok aku dadi kelingan gambaranmu kaya gambarane Pras ya. Piye maksudnya? Lah Pras ki kan dikaruniai different ability. Apa kuwi angel banget ki apa? Anu di Fabel. Difabel. Oh, lah difabel iki kepanjangan iki mau to. Different ability. Kemampuan yang berbeda. Oh. Jadi ketidak apa ya Pras ini kan
matanya kan mengalami low vision, jadi melihatnya cuma sedikit. Kalau kita menilai secara umum ya ini sebagai kekurangan. Tetapi Tuhan itu memang menciptakan Pras ini seperti ini. Dan yang saya kagumi dari Pras itu dengan keadaannya yang dengan keterbatasannya itu dia mempunyai kemampuan bahkan yang tidak terbatas. Ngerti dong maksudnya? Burung ngerti. Jelaskan Dewi Pras. Waduh. Ora sik ngene Mas. Sik Mas Pras ngene. Nuwun Pak Komang. Dengan keterbatasan jenengan kuwi jenengan mengalami kangelan-kangelan ra to? Aduh nek kangelane nggih kata Pak Komang. Contone ket cilik ngono ki piye? Jenengan tau gelor wae, tau gelor ngono maksudku. Nek jenenge gelo nggih mesti nggih nate Pak. Heeh. Terutama ya nek pas usia bermain kan usia SD. Terutama kula ini tas kemutan pas zaman SD iki duwe kanca lenang telu. Ya semang muni rada ora genang. Aku dipras iki kamu. Bisa katokan Ya Pak. Ya ora wong kowe iki angkatan tuwa yo. Ane kan koncone. Kanca saiki. Ya, heeh piye Mas? Jadi kan napa nate dijak dolanan. Heeh. Tak kira dolanane dolanan sing mobil-mobilan karena riyen kan kalau dolanan nggih niku sak kerdus gede niku kan isine mobil-mobilan. Nah, dilalah iki dijak dolanan metu. Jebule jak kon belian. Nah, kowe ora ketemu-temu no yo. masalahnya mboten kula sing ndelik. Kula sing kon goleki malah. Kula sing kon goleki. Lah sing ndeleki aneh-aneh. Mana kowe? Heeh. Ndelik mburi. Heeh. Wah, golek telung dina. Iki do ratu ngene ndi? Ya kok mulai tak tinggal mulai wae. Lah terus perasaanmu piye pas? Mas kuwi Nek perasaan nggih sing pertama mesti nggih jengkel. Aku ora kaya wong liya. Aku kok istilahnya kok sing liyane iki iso ngepik ning ndi dhewe iso mlaku ndi kok napa istilahnya kok kula ini kok beda ngono lho. Pernah merasakan berarti jenengan merasa berbeda toh. Tidak merasakan berkekurangan toh berarti. Iya. Pertama-tama mungkin pertama ya tetep yo nganu yo. pernah misalnya apa dibully gitu. Nek bully Sering? Jawabannya bukan pernah toh, tapi ya ibarat makan nasi dan garam. Oh, makanan sehari-hari gitu. Iya makan saya. Oh, podo Ora aku. kok sempet dino makan sego karo yakto yo. Yo ora mesti yo kamu Karena uya gak enak rasanya. Kalau dibui mah ora pati anu. Pak Komang pernah dibui. Harus penculikan ya. Coba Penculikan. rahasia kita ya wis. Berarti Mas Pras kuwi sadurunge kaya saiki. Saiki kan Mas Pras kuwi wis ibarate kondang dadi organis, pinter main musik apa-apa, juara barang main drum ya kae ya Mas ya. Kuwi saurunge ngene iki ternyata ya Mas Pras ki tau ngrasake ya istilahnya. anyel gonduk. Ning tau ra Mas? Mas Pras kuwi kaya mengumpat terus Gusti kok aku ki ngene ngono ki tau ra Mas? Ya mesti ya tau ya Mas. Karena terakhir Mas Komar ya dadine ya Sering. Mengumpat. Oh, ceritanya yo aku. Berarti sing ngajari mengumpat iku. Iki asline tenan iki. lah curhate ngeromeng Mas Komar tok kan cerita ngene. Oh iki ngene wae. Mas Dede. Mas jajar sirang nang sujukno imanmu kuat. Terus iso kaya ngene. Ngajak campur barangmu iki. Terus Golek berarti padang yo ora mar. Jadi dengan keadaan Mas Pras ya dari kecil mengalami seperti ini banyak mengalami apa ya Mas? Duka, susah gitu ya. Terus apa yang titik balik apa yang membuat Mas Pras itu kemudian bersemangat apa ya belajar sampai bisa main apa keyboard dengan baik, organ dengan baik. Ngene lho, pelayanan tenanan lho. Lah iya. Masih gini gereja. Pasti ada sesuatu yang membuat dia itu bisa menjadi kok menjadi semangat titik melayani. balik. Jadi semangat Apa, banget Mas? melayani gitu apa Mas? Biasanya itu kan kurang lebih 8 tahun yang lalu. Nah itu kan kalau kan dilalah tugas korban lingkungan pulau kan ya. Nah terus jadi ini mboten tugas pulau, tugasnya suster. Nah tugasnya suster, ning pihak ketua lingkungan ini nyuntulung pulau. Mas Pras bisa minta tolong besok minggu tanggalnya kali jam 6 jam 6 pagi. Tanggal 8 kae Mas. Polu setengah.
Nah, tanggal 8, tanggal 8. Lho. Aku kan tanggal 8. Iya, enggak apa-apa. Tanggal 8 ngono ngopo to? Angge 8 kan angkane. Ya wis pokoke tanggal 2 lah pokoke ya. Terus Nah, jam 6 itu kan tugas bahasa Indonesia. Nah, terus di tugas suster. Nah, terus pas latihan itu suster nggih niki rawuh di papak kalih lingkungan. Terus suster bingung, "Loh Pak, ini kan udah ada organisasi, kenapa saya datang ke sini?" Terus akhirnya dijelasin, "Suster mohon maaf, ini organisasi tunanetra. Minta kamu didampingi nanti untuk ngode kalau pas misalnya ngasih aba-aba ke pras mulai tertutup atau kadang ngono iki sok nganu ya Pak, miskom ya Pak, misalnya ngiri. Oh iya. Rumah rampung aku rampung dhewe. Di Karangawar ya. Terus singkat ceritanya pas tugas ngiringi, nah pas pun bubar misan itu toh kok istilahnya kayak diberi apa nih, sesuatu semangat. Rahmat dari Tuhan. Iya. Kata-kata seperti ini, "Nak, kamu mainnya bagus sekali, kamu mau nggak ngiringin seharian?" Semenjak itu saya jawab, "Iya, mau Suster." "Oke, besok mulai Selasa kita belajar nih." "Siap, Suster." Nah, terus awal saya merasa bangkit itu ketika belajar organ itu dengan suster itu dituntun anggere ben sonten jam 6 gitu. Nah, jam 6 niku mesti gereja kan suster. "Pras, ayo latihan lagu ini buat besok." Mesti di WA. "Pras, ini daftar lagu buat besok. Sekian. Nanti jam 6 latihan." "Siap, Suster." Itu terus sampai saya lulus SMP. Nah, semenjak saat itu terus saya nggih puji Tuhan bisa ngiringi misa sampai sekarang ini. Dan suster pernah menyampaikan yang bahasakan gini, "Bro, kamu itu kan pelayanan, kamu belajar itu dengan cuma-cuma, artinya tidak ada pungutan biaya. Kamu kalau di gereja kamu dikasih amplop, jangan mau, karena apa? Kamu itu pelayanan. Kamu itu pelayanan. Kalau kamu menerima amplop, istilahnya kalau kamu menerima amplop, kamu saja sama saya sudah menghianati dirimu sendiri. Kamu udah jadi." Waduh aku Mas. Aku nek dikek ya amplop iki ya mau tak. Tak jipuk. Aku enggak amplop mangga. Om nek misal dikai amplop aku ora ngerti nek isine apa ya. Nek dadane lho Pras, dari peristiwa iki jenengan ngrasake penyertaan Allah ra selama itu. Semenjak saya aktif ngiringi, saya merasakan hidup saya itu mulai berubah Pak. Jadi biyen niku pas SMP, bingung golek SMA nang ndi, yang istilahnya bisa menerima anak berkebutuhan khusus. Nah, lumayan suster niku tujuan sakit SMA di Semarang waktu itu. Semarang terus Ngaju ya Mas. Ngaju. oh enggak. Ora ngaju. Lah pas nang Semarang iku kula nggih kepanggih kali Romono to. Kali Romono to. Nggih. Mulai dari sejak itu saya bisa ketemu Romo Luhur di katedral, Romono atau di paroki Ungaran, terus akhirnya pindah kelas 11 niku ten Banyuwangi. Wih, atau men? Pak, ceritanya niku ngeten, pas suster niku pindah tugas. Iya. Ya kan karena selama SMA kan saya yang Dampingi untuk belajar. Ora suster sapa kuwi? Suster Maria Kristina Aka. Oh. Tahu weruh ning susteran kakak Kita suster sekaji gitu. Lah weh, suster ya ayu ngono kok. Lah iya. Nggih. Ya terus. Nek AK iki koyo Korusia kuwi. Lah kok iso Rusia kok? Aduh banget, Pak. Kali senjata AK. Di Kristus. Oh. Wong iki murni nggone Semarang. Agro Andre Klasnikov. Cek ojo ndakil iki ojo sampe rapus kena bebas. Singkat cerita lulus SMA 2018 dan sekarang gitu lanjut studi di UNS. UNS. Oh, UNS anu Yogyakarta. Solo, Pak. Solo. UNS SI Solo, Pak. SI Solo. Nek Nek saya apa? Yogyakarta nek ngono. Apa wae. Terus saiki ta Mas lagi kuliah, kok aku krungu-krungu Mas Praski yo iso nilainya apik ngono. Semester piro, Mas? Semester 7, Pak. Wis arep lulus lho. 7. Nggih.
Kuliah pirang semester to, Mas? Aku ora kuliah. Pirang Kok ki meneh. Soale aku dhisik papate aku wis medhot aku ora takok aku. Kok buang ora. Aku dhisik kuliah ning Universitas Tugu Muda Semarang. Untukmu. Untumu. Pase ning lokasine ning Semarang Elok, dadi Universitas Tugu Muda Semarang Elok. Singkatane ngerti ra? Oh, Untumu semplok. Enggak, Pras. Jadi selama jenengan kuliah iki Pak wis 7 semester lho. Iya. Ngaju atau kos. Nek awalnya semester pertama kan sebelum pandemi saya ngekos Pak. Kos terus semester loro jebuer ning pandemi. Akhirnya daring kan. Mas. Mulai offline itu akhirnya semester 6 akhir itu laju. Numpak kereta ngoten. Ini kesulitan enggak jenengan? Nek pas numpak kereta ngono kuwi kesulitan ra terus arep ganti angkutan liyane ngono kuwi piye, Mas? Nah, kesulitannya nggih puji Tuhan sebenarnya ada tapi bisa istilahnya saya sejak SMA itu kan di Banyuwangi. Nah, saya bersyukurnya di Banyuwangi di Semarang itu selain Suster Christine ini mengajari saya bermain organ, beliau juga mendidik saya jadi orang yang mandiri. Istilahnya Suster itu punya prinsip bahwa bro, kamu tuh hanya minus di mata, tapi selebihnya kamu masih punya tangan, masih punya kaki, kamu masih bisa berbicara, kamu masih bisa gunakan itu untuk berkomunikasi. Jangan mau bertanya. Saya tak seneng skopas ngono lho. Andrian ini puji Tuhan. Berarti kan selama ini ada sesuatu juga yang menyertai dia. Dia orang melaku diri. Wah, tau Pras, ceritanya ya ngono tau Pras. Berarti Gusti iki ngamping-ngampingi terus kita dadi kabeh mendapatkan semacam kemudahan, kuwi iso ngene lah. Ora mung saka awakmu dhewe to berarti kan ngono. Kuwi saka Gusti juga. Prestasi apa Pras yang pernah Pras raih? Prestasi. Nah, Sing juara drum, main drum kayak tahun piro? Oh, kalau waktu ngeband itu waktu saya di SLB itu ada ini apa? Penghargaan rekor muri itu. Mas rekor muri barang. Oh, sing terakhir itu apa nih? SMP juara 3 lomba catur internasional. Catur? Nggih. Oh, iso lomba catur bareng. Terus ana meneh ra, Mas? Sing prestasine nek pasti oke, wong pelayanane luar biasa. Ini sebuah prestasi. Merasakan mau kehadiran Allah dalam setiap perjalanannya. Iya. Berarti podo karo sing adi rembug. Kalau tema BKSN sing gak apa-apa. Pertemuan keempat. Loh, Allah sumber harapan karena kerahimannya. Nah, Jadi meskipun Pras ini dalam keterbatasan dalam tanda kutip, tetapi dia selalu berharap kepada Allah, mengandalkan Gusti Allah, kerahiman kasih Allah selalu menuntun hidup Pras ini, sehingga dengan kekurangan dia tidak menjadi ngelokro, patah semangat, putus asa, tetapi bersemangat dan itu membuahkan hasil. Itu. ora Bir. Betul. Kita daleme malah yanger. Berupa ceritanya pasti kita menjadi malu harusnya. Iki gitare arep tak dolok urusan. Jadi menjadi apa ya, semangat Semangat kita penyemangat harus hati kita, bisa gitu. lebih ini karena Semakin kita yang melayani. kita sing komplit apa-apa ning ngene iki ya. Ora. Tuhan itu benar-benar maha rahim. Karo Mas Pras kaya ngono apa meneh? Karo adik-adik juga sebetulnya memiliki kekurangan, tetapi kan Tuhan ki menyertai, mendampingi kita. Lah mung kadang-kadang adik rasa ngrasake. Mung kuwi lho bedane mungan kuwi ya ta. Nah, nek Mas Pras iki kan pandai bersyukur ya Mas Pras. Oh, sithik puji Tuhan ngono mau lho. Kuwi bersyukuran. Ya iya aku kancane kan aku kulino krungu puji Tuhan, puji Tuhan. Pras, So ngeyel. satu kata Pras. Saya bertanya pada Pras. Seandainya hari ini Tuhan memberikan sesuatu, Pras pilih yang mana? Memilih bisa melihat tetapi tidak bisa bermain organ, atau tetap seperti ini, bisa memain organ tapi tetap dengan keadaan yang seperti ini? Bisa melihat ya? Yang jelas Pak, yang namanya ibarat orang sakit itu kan pasti pengen sembuh. Sama kami kaum penyandang disabilitas itu pun juga sama seperti orang pada umumnya. Tetapi kalau disuruh milih yang seperti itu, saya akan pilih yang nomor 2 Pak. Ya, jadi, tetap seperti meskipun saya tetap bisa melayani walaupun dengan kondisi yang Keterbatasan yang berbeda. Nah, jadi ini menjadikan semangat bagi kita untuk semakin melayani. semakin Dengan keadaan apapun kita harus selalu melayani.
Saudari-saudara yang terkasih, berkah dalam. Kita sudah sampai pada pertemuan keempat bulan Kitab Suci Nasional, dan dalam pertemuan yang keempat ini tema yang diangkat adalah Allah sumber harapan karena kerahimannya. Apa arti kerahiman Allah? Kerahiman kata dasarnya adalah rahim, dan kata rahim itu bisa berarti kandungan atau rahim ibu, di mana menjadi tempat hidup kita ini berawal, mulai dari embrio menjadi janin, bertumbuh menjadi bayi yang makin sempurna, dan pada akhirnya lahir menjadi sumber sukacita dan kegembiraan ibu dan seluruh keluarga. Kita mungkin tidak membayangkan atau tidak menyadari bagaimana bayi atau janin itu mengalami di dalam rahim ibunya apa yang dialaminya, tidak menyadari apa yang dialaminya. Dalam rahim itu kita dijaga, kita dilindungi, dan mendapatkan makanan yang diperlukan, segala yang diperlukan untuk hidup dan berkembang. Dalam rahim kita juga mengalami kasih sayang dari ibu yang terus menjaga, melindungi, dan juga menyayangi. Dan sekalipun mungkin berat, tapi tidak merasa diberatkan atau merasa direpotkan oleh karena kasih sayangnya. Begitulah kira-kira kerahiman Allah. Gambarannya seperti itu. Sebagaimana kita renungkan dalam bacaan kitab Amos, Allah itu senantiasa menjaga, melindungi umat Israel. Allah itu senantiasa memberikan makanan dan segala apa yang diperlukan untuk hidup, untuk perkembangan umatnya. Dan juga Allah itu senantiasa menjamin kehidupan umatnya. Kita pun juga mengalami bahwa Tuhan Allah itu senantiasa menyayangi kita, juga dalam keadaan yang berkekurangan, dalam keadaan yang kurang, justru kita merasakan bahwa Tuhan memberikan kelebihan. Kalau ada kekurangan di dalam satu hal, Tuhan memberikan kelebihan di dalam hal lainnya. Itulah kira-kira kerahiman Allah. Dan pada kerahiman Tuhan itulah seluruh harapan kita dasarkan. Karena kita percaya bahwa Tuhan senantiasa akan membawa kita kepada kebaikan. Karena itu kita percaya dengan menaruh harapan kepada Tuhan, kita akan bisa lebih cepat untuk bisa mengatasi dan bisa keluar dari keterpurukan hidup kita. Dan kita tetap menaruh pengharapan kita. Karena itu, di dalam seluruh perjuangan kita taruh harapan kita kepada Allah yang Maha Rahim. Dan selamat berjuang, kita lanjutkan apa yang kita renungkan di dalam bulan Kitab Suci Nasional ini dalam usaha-usaha kita selanjutnya.
berkah dalam.